iki piye bocah iki nah wis tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh kowe nandhake nek pendhitamu pendhita goblok wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale iya wae nggugu karepe dhewe bagonon gandeng pendhitanipun mboten wonten niki kula matur kalih panjenengan kula njaluk Ndara Kudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa karena dhewe karo Werkudara Gus oh kondur ka aku urung bakal bali mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho pendak dinten nangis pendak dinten medal luwe muwun lenggah ming dinenengi karo Ndara Nekula Sedewa napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa Puntadewa wis gerang kok nangis wah tak ngrambungke perkaraku ning Ngastina dhisik gegayuhanku men tekan dhisik gegayuhan apa rukun karo Kurawa sampean apa mboten apal sampean mata napa mboten kulina lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to mendak Ngastina ana pendhita sampean diaturi rawuh ngakune arep diwulungke Bratayuda ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina ning nyatane pripun ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula kok sampean isih percaya ta mangsawang lho niki rak rupa-rupa ngapusi to niki rupa-rupa penjilat kok sampean kok percaya Gus ngendikane Bagong niku bener lho pun bumung sawangsul sampean digawe kaya ngeten kok ya ora kapok-kapok Petro lakon biyen ora padha karo saiki lakon saiki ora padha karo biyen ning nek Kurawa niku mesti padha nganti susah aku ngandani sampean kula niku Panakawan lho kula niku batur niku pangembating catur mula sampean ndahar atur kula mboten sesuk nek rampung nggonku bali saiki sesuk aku durung gelem bali Bagong kuwi aja maksa ya Bagong wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa ana aku ana bapakne bapak pocong wae kowe ya tunggalane dur lho ora basa tuwa aku makne kowe ora nek kuwarat oh ya tunggalane ngakune murid karo Ndara Werkudara ngakune siswa karo Ndara Janaka ning kowe modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswamu kowe ora elek-elek karo Werkudara ora elek-elek karo Janaka ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina mung mergo kowe dijejeli dhuwit jejeli bondo donya pendhita model apa ya kowe iki wis Bagong cangkeme kowe Gong sabar Gong aku nek ngene iki ora kena aku gelem lerem nek diliwetke nek keraton kok diliwetke ora ana ora wis walaupun sampean mboten purun kondur ora nek sampean mboten purun kondur nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina raosi malah anak-anakipun sampun sami sowan negari Ngastina kutuk marani sunduk menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong teka dinten sakmangke sowan wonten negari Ngastina monggo ngger katimbalan Gong awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk rasa wedi to diutus bapak iki sing tetek atine sing madhep mantep rasane rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni wis gek matur apa perlune ya siap-siap ya Le oke Petru wonten dawuh sinipun selamat tekamu
Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestu Tampanono niki sanget anggen kamu dadosaken jimat Bagong selamat tekamu pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur ya tak tampa pangestu Tampanono niki sanget anggen kamu dadosaken jimat Petruk selamat tekaku wilujeng Gusti Mate ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa iki mau ming tembung sing ora ana tegese mboten kangge kula to ora Petruk syukur nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus ana kula niku Panakawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis denekke kutuk marani sunduk bekti kula katur Kinopati ya Petruk ndak tampa jaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong lindur lek ngomong ora sengaja nggih umpama artine mangertekke sisan karwane kula ling ngrasake ora kok Petruk prayogakno Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk kuwalik kuwalik padha wae wong padha disunduk kok ora Bagong ora ana apa-apa nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa lha niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina dadi nek sampeyan omong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi titenono kowe lho malah ngancam karo aku ora ngancam ing titenono kok ngancam iki kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong Padhararja samraptamu. Pangestunipun Bagong Brandana wilujeng bekti kula kunjuk nggih merban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanono Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja samraptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Tampa Bagong pangestu Tampanono nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripik Petruk Ndara Werkudara yo selamat kamu wilujeng den bekti kula kunjuk yo pangestu Tampanono nggih kula pun dinggo jimat Bagong Padhararja Ndara Werkudara yo Bagong kok teng mriki salah kamar sampean salah perkara piye aku dene sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta sagedhakane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina wah pancen niatku sowan ning negara Ngastina mulojo nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina nggih matur sembah nuwun yo Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Bagong padha harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Ya Bagong ndak tampa. Prayogakno Bagong. Nggih sanggeng kangge dadosaken jimat. Petruk dalem ana wigati apa? Muruwake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karemping. Kepareng matur sanipun sun Prabu pun Duryudana menawi lepat atur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun suman kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar Bapak Semar nampi pangendikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula lah sejarahipun ngeten nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya priyayi sing susah banget nika tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa sinuwun enten apa kok penggalipun susah Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi ngoten niku ngendikane bapak Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan mboten kitang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan malah mboten sowan wonten negari Ngamarta
tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mekaten menika bapak kaget. Lho, lah Ngastina enten apa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning Sinuwun Prabu Duryudana. Ah, terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu kali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina. Sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong meguru kuwi becik, wong meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep. Lah niku lho eleke teng mriku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula sumerapi lenggah wonten ing mriki. Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki. Dinten sak mangke kula nyuwun diparilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo gendi kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun banu sahabat Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali bapak, moko bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo benda sing ora landhep. Dadi ming suwi niki kok wah lara banget nek landhepe karuane enten malah terus ora ngrasake. Nek ora landhep le tak mboko sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku gilane. Mesti gilane aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing ayo. Wis aja nganti coba-coba ya terus. Jauh janjane niku Sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita karo Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal yo sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda
Pandhawa lan Kurawa bakal rukun negara Ngastina Petra. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Brantayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Bratawuda. Kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita anyar katon jenenge Dewantaka. Sajake wonge sing ning ngarepe Durna kuwi to. Muriku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketoke. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana Bapa Mremban. Ana dawuh menapa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapa Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampeyan sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku gurune Kurawa, gurune anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe lah dalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kereng nggone kinsep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marang Mbah Makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampeyan mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nyuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi lho. Seksi? Iya, sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Gong, perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus, ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur kowe. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Lah malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda.
Lu tau maca kowe mesti ada. Ah, pendhita goblok. Ordine piye Bronto Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brontoyuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkesing rembug. Bangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babu, semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning ngendi papane wong neter kadigdayan? Ning Mblabar Waja Janget Cinencang. Ning alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, dalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing patimu. Tak tandhingi sak krijamu, Mbak.